Bu Lurah, tak gojloki apa Imang enek warung pinggir dalan iki lho iso udur-uduran karo Pak Lurah. Niku desane Pak Lurah niki lho, Gus. Pak Lurah ya ngono, ora desa ini niki Gus jarene ngono. Ya wis desaku ae kono Imang. Heeh, tak peke. Dalu punika kita sedaya saged ngurip-ngurip malam di hari yang ada di dalam bulan yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mengingat dawuhipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat At-Taubah. Inna iddatas syuhur indallahi isnas asyara syahran fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Sesungguhnya bilangan bulan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala niku wonten 12 wulan. Di dalam ketetapan Allah nalikane Gusti Allah niki wau nyiptakaken langit kalian bumi. Minha arbaatun hurum, di antara 12 bulan niku wau wonten 4 wulan sing dimulyakne kalian Gusti Allah, sing dipun wastani wulan haram. Lah alhamdulillah niki termasuk wulan sing dimulyakne Gusti Allah dilalah tiang dusun gandu, tiang desa Karanggandu, tiang Watu Limo, tiang Trenggalek niki kok saged mulyakaken bulan niki. Niki jan istimewa. Niki adalah salah satu anugerah terindah dari Allah Subhanahu wa taala. Kok awake dhewe klebu wong sing linggo teng mriki selawatan bareng, zikir bareng, ngaji bareng niki bejo. Pasti berkah kehadiran panjenengan niki mesti nggawa berkah ning uripe panjenengan atau bahkan keluarga panjenengan. Niku yakin keranten dalu punika niku niki mlebu ning jerone wulan sing dimulyakne Gusti Allah. Diarani bulan haram niku maksude pripun? Nek dawuhipun Syekh Fakhruddin Ar-Razi wonten kitabipun Tafsir Al-Fakhri Razi, wa maknal haram menika annal maksiyah fiha asaddu iqoban. Kok jenengan niki wau nglakoni kemaksiatan ing jero wulan Rejeb. Dilalah ya kuwi mang umpamane mulih ngaji dilalah ongak-ongak ning kuwi mang lho. Nek cara aku mangkat kiri jalan kuwi mang lho. Lah, dilalah sak lagu rong lagu, pesen kopi ditambahi cetot. Lah annal maksiyah fiha asadu ikoban. Ketika panjenengan melakukan kemaksiatan kok dilalah ning jerone wulan sing dimulyakne Gusti Allah niku wau, ganjaran dosane ya akeh. Luwih akeh daripada panjenengan nglakoni dosa ning bulan sing ora dimulyakne Gusti Allah. Lah wulan sing diharamne minha arbaatun hurum, ana 4 niku wau napa ae? Sing pertama Dzulqa'dah, nomor 2 Dzulhijjah, nomor 3 Muharram, mari kuwi Rejeb. Lah dalu niki jenengan iso ngurip-ngurip malam bulan Rejeb. Niki wulane wulan Rejeb. Lah kok wong iso nglakoni ketaatan Gus, umpamane ngaji ya iya, zikir ya iya, tahajud ya iya, syukur-syukur ya poso ya iya. Wat ta'atu fiha aktsaru sawaban. Kok wong kuwi mang nglakoni ketaatan ganjarane ya luwih tikel-matikel daripada melakukan ketaatan di bulan-bulan yang tidak dimuliakan oleh Allah. Mila kula yakin jenengan niku wau bahkan sore niku wau enek sing sampai salat teng mriki, ngapling ke jam pira, sampai enek sing jamaah teng mriki masyaallah. Ketaatan yang panjenengan perjuangkan pada bulan-bulan ini, bahkan panitia sampai repot, ayo rejepan enek ibu-ibu sing semangat, aku jajane, kula nganune, kula nikine. Ana sing duwe rejeki ngeten. Wa ta'atu fiha aktsaru sawaban, ganjarane tikel-matikel. Mila kula yakin mantun niki masyarakat Watu Limo, masyarakat dusun Gandu, dusun desa Karanggandu niki insyaallah diunggahne derajate dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sing nelayan mantun niku ya iwake tambah oleh akeh. Sing usaha tambah lancar, sing nandur tandurane tambah apik. Sing duwe usaha apa ae, ikhtiar apa ae mugi-mugi dipun ridhani dening Allah Subhanahu wa taala. Istimewa niki.
Lho, Rejeb niku wau napa? Kok dilebokne wulan sing mulya niku napa? Karena di dalam bulan Rajab ini banyak peristiwa-peristiwa yang luar biasa. Salah setunggalipun ada peristiwa ditiupkannya, cara bahasane ya dilebokne nae. Dilebokne Nur Muhammad di dalam rahim Sayyidah Aminah. Niki wonten riwayat ingkang ndhawuhaken tanggal 10 Rejab. Mulakno wonten ulama ndhawuhaken 10 Rejab ini iso poso. Duka nek niki sakniki tanggal pinten Rejab niki. Nek tanggal enek sing riwayat sing ndhawuhaken tanggal 10 Rejab niku ditiupkannya Nur Muhammad di dalam rahim Sayyidah Aminah. Wonten riwayat ingkang ndhawuhaken Jumat pertama pada bulan Rajab niku nggih wonten sing ndhawuhaken ngoten niku. Terus enek peristiwa luar biasa malih napa? 27 Rajab niki ada peristiwa Isra Mi'rajipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus ana peristiwa diturunkannya perintah salat. Diturunkannya perintah salat niki ya ning jerone wulan Rajab. Terus wafate Imam Syafi'i sing madhabe dieloki awake dhewe kabeh niki pada usia 54 tahun niki yo ning jerone wulan Rajab. Terus panjenengan sing duwe amaliyah ahli sunnah wal jamaah aswaja sing tahlilan kunut sing jenengan iki tahlilan kunut dan sebagainya amal-amal aswaja. Lah NU niku didekne nggih ning jerone wulan Rajab 16 Rajab 1344 Hijriah. Niku lahire Nahdlatul Ulama. Pokoknya Rajab niki banyak peristiwa-peristiwa luar biasa. Ke zamane Kanjeng Nabi sampai zamane para ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah. Mulakno berkah. Niki nek diseni ketaatan jan mewah. Uang kok gelem poso sedina ae. Mulakno mumpung rejepe isik niki tasik kathah to. Lah niki jane wis arep wong sing gampang ra kuat ngempet rokok apa ra kuat ngempet jagongan apa piye dan sebagainya. Raketang sedina ki poso. Wonten dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man soma yauman min asharillahil hurum kana lahu bikulli yaumin salasuna yauman." Sapa wonge sing gelem poso sedina ning jerone wulan haram. Jenengan ning jerone wulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Niki gelem poso sedina mawon. Kana lahu bikulli yaumin salasuna yauman. Poso sedina ganjarane padha karo poso 30 dina. Poso sedina tok. Krana sing mulyane Gusti Allah, pusat. Niate ra usah bingung, nawaitu shauma syahri Rajab sunnatan lillahi ta'ala. Ora iso Arab niat ingsun poso Rajab krana Allah Ta'ala. Digabungne karo Senin Kemis ya kenek. Ya entuk ganjarane poso Senin Kemis, ya entuk ganjarane poso Rajab. Digabungne karo nyaur utang. Sing biasane Ramadan gampang M. Wonge teko. Nah, sing tukang M rambute kudunge apa iki? Ya kabeh to. Kabeh kuwi. Lah wulan Rajab niki Kanjeng Nabi nate ditangleti kalian para sahabat. Qila li Rasulillah. Lima sumya Rajab. Rasulullah niku nate ditangleti 5 sumya Rajab. Kenapa dinamakan bulan Rajab? Ya Rasulullah, napa wulan niki kok diwastani wulan Rajab niku napa? Dawuhipun Rasulullah li'annahu yutarajjabu fihi khairun katsirun li Sya'ban wa Ramadan. Keranten ning jerone wulan niki terdapat banyak sekali kebaikan untuk menghadapi bulan Sya'ban lan bulan Ramadan. Mulakno awake dhewe diwarai ndonga Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Allahumma barik
fira wa sya'bana wa bal rama pindune Allah barik fira wa sya'bana wa bal rama Allahumma barik fira wa sya'bana wa ballighna mugi-mugi kita sedaya dipurung paringi keberkahan kalian Allah wonten nglebete wulan Rajab lan benjing wonten wulan Sya'ban lan mugi-mugi kita sedaya saged manggi dalam keadaan taat bulan Ramadan. Amin Allahumma amin. Nek dawe Syekh Abu Bakar Al-Bulhi, wulan Rajab niki adalah Syahrul Rajab, Syahrul Zar'i. Niki wulane nandur, cocok di nandur perkawis sae. Jenengan nglakoni kesaenan napa mawon, mbun nulung wong, sedekah, mengistiqomahkan ibadah panjenengan. Terus pokoknya kesaenan napa ae cocok nggih nandur kesaenan. Syahrul Zar'i. Wa Syahrul Sya'ban, sesuk Rajab entek mlebu bulan Sya'ban, Syahrul Suqiz Zar'i. Wulan nyirami tanduran. Niku nek cara kula nggih ngistiqomahne. Ngistiqomahne tandurane panjenengan. Cara ngibadah ya ngibadahe diistiqomahne syukur-syukur dipupuk ditambahi ibadah-ibadah sunah sing lintu-lintune. Lah mengke mlebu bulan Ramadan nek jenengan bulan iki gelem nandur, sesuk Saban kok gelem nyirami. Wa syahru Ramadan syahru hasadiz zar'i. Jenengan bakal panen apa sing kok tandur. Artosipun jenengan ngibadah kuwi malih khidmat. Ngibadahi jenengan malih penak enteng kan enek to nggih poso awake gambyok jam 10 ngono pangga ndelok jam ae. Akhire tolah-toleh ndepipil renek wong muangan. Wayah buka gayane tuku takjil. Mari iki ge story alhamdulillah. Kuwi wonge ya teko. Kudunge apa ngono paham. Biasane kudung putih ngono kuwi. Wonge rada lemu. Lah, ning kudung coklat luwih nemen. Lah. Nek sing ngejak mokel biasane kudung ireng. Lah. Kuwi wis oyok-oyokan dhewe. Lho ngoten. Mulane nek jenengan pengen sesuk semangat, saiki semangat. Wah nggih Gus, kula riyen iki poso riyen iki masyaallah Gus, kula iki garangan wati. Napa malih dereng kenal jenengan blas mboten poso. Ning kula ya nunut melok riyaya. Ah, karena enek sangune dilalah anake cilik-cilik diubengne ning omah ngono ritek mili sing omah pager besi. Karena biasane rata-rata 20.000 apa 50 ngono lho. Lah kuwi kadang omahe kiai malah diliwati. Kuwi wong endi ngono ya paham. Ketoke lingguhe ning sor layar ngono ketoke. Alhamdulillah, Masya Allah. Lah Rajab niki dawuh Kanjeng Nabi nalikane tanglet sahabat, napa kok diwastani Rajab gini wau? Karena bulan ini terdapat banyak sekali kebaikan untuk menghadapi bulan Sya'ban dan bulan Ramadan. Wakeh kesaenan bulan niki. Mulane nama lain daripada Rajab ini adalah Al-Asab yang artinya apa? Mengucur deras. Menetes deras. Mengucur deras nopo, menetes deras nopo? Rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kebaikannya Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mulakno insyaallah kena nggih solusi. Gus, niki jan cocok Gus, kula niki masyaallah sirah kaya dibleki batako 7. Mikir utang ya Allah Gus, sing diutang wonge teko. Ora usah gaya nyauri titik, ora usah gaya nyauri lemes ngono, wong sing ahli yo kabeh duwe lho. Kok tidak gengsi. Kula niki mumet mikir utang, ana sing mumet mikir penyakit, mikir rumah tanggane. Ayo, mumpung wulan niki banyak menetes deras rahmatnya Allah, kebaikannya Allah. Bahkan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani niki nek maknani wulan Rejab niki wonten kitabipun Al-Huniyah. Beliau niku nek nafsiri nek merinci Rejab menika, Ra menika maknane rahmatullah. Artinya pada bulan ini kasih sayang Allah ki akeh, totalitas, unlimited, tak terbatas, grojok kok wong watu lima gelem istiqomah ngibadah, lho tenanan. Jenengan nek pengin sugih Rejab niki akeh-akeh sedekah karo totonen ngibadahmu 5 wektu. Lho jajalan niku. Wah, rahmatullah, rahmate Gusti Allah jan luar biasa. Niku sing dawuh udu ikdam lho. Nek jenengan ngira sing ngomong kula wah kecilik. Kula niki mek macakne. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, beliau itu adalah Sultanul Aulia, rajane para wali. Wali kuwi kekasih Gusti Allah. Nek aku kan jek wali murid. Waline novel karo anakku sing tas metu iki. Ya toh? Waline novel karo Farah kuwi jian. Lah tapi nek niki sing dawuh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, wali Sultanul Aulia, rajane para wali. Cedhek karo Gusti Allah, wali kuwi kekasih. Niki nek maknane roh teng mriku, rahmatullah. Mulakno eman-eman nek awake dhewe kok Rejab iki ledah ya wis mek go rejepan, golek muslarana rejepan entuk sego. Muslarana rejepan sego neh. Mek mongan mangan ya sae nekani Rejepan. Tapi kalau sampai tidak meningkatkan ketakwaannya kepada Allah, rugi. Amsyong. Cara ibaratnya wong dodolan ora bati. Pol-pole mek balik modal. Eman-eman, mulakno jenengan iki kudu tirakat, riyadhah. Ora kuat poso apa? Napa Gus sing sae? Akeh-akeh maca kuwi mang Allahumma barik lana fi Rajaba, ora panggah Allahumma barik lana. Bima rozaqtana panggah mangan. Mangan turu mari kuwi nyetel YouTube, aku kan ngrungokne apa? Kon nyawang wong turu biyane. Nah, akeh-akeh niku, Gus nek poso ora kuat napa? Maca niku wau kula ya ora apa napa? Istighfar. Karena bulan ini al-asab niku mengucur deras, menetes deras rahmatnya Allah, kebaikannya Allah. Piye carane jenengan niku iso nggerok rahmate Gusti Allah, piye carane mudhuk ning omahmu lan keluargamu. Lah wis ngoten niku. Niku istimewa niku penting, sing iso deres-deres. Iso ndonga-ndonga. Ning yo kuwi mang iya kana budu wa iya kanas. Sadurunge njaluk ya nyembah. Jodal-udul mek njolak, njaluk ya Allah. Duit ya Allah, iwak kathah ya Allah. Ning kuwi roh musala ngono mek mampir jedenge pundi? Lah napa nunut pipis. Biasane wonge lingguhe ning ngarep son ngono lho. Lah sing guyu buanter kuwi mang. Lah, lha iki tenanan. Mari kuwi sedekah. Sedekah ning bulan Rejab iki sae, top jis. Lho tenanan, tak wacakne sing dawuh Kanjeng Nabi lho ya, sing dawuh Kanjeng Nabi. Ora percaya karo aku ora apa-apa. Sing dawuh Kanjeng Nabi. Diwacakne ora? Man tasaddaqa fi Rajab, sapa wonge sing sedekah ning jerone wulan Rajab, ba'adallahu minan nar kamigdari gurabin tara farhon min wakrihi fil hawa hatta mata haroman. Sapa wonge sing sedekah ning jerone wulan Rajab, wong kuwi mang karo Gusti Allah bakal didohne saka geni neraka sejauh kamigdari gurabin tara farhon min wakrihi fil hawa hatta mata haroman. Sejauh burung gagak yang terbang bebas di udara sampai mati karena tua. Artine
sampai burung kuwi mang ora balik ning sangkare krana wis mati krana tuwek. Artine napa? Wong sing gelem ngetokne sedekah ning jerone wulan Rajab didone saka geni neraka saado-adoe. Iki kan maksude burung gagak terbang bebas karena mati karena tua ora balik ning sangkare iki kan maksude kan yes berarti ora bakal kena geni neraka, paham? Nah, niki lho. Mila nek jenengan pengen didone saka geni neraka, pengen mlebu neraka napa mboten? Pengen suwi ning neraka napa mboten? Lah nek mboten ya aja medhit. Aja pelit. Kok kadang nek acara ngene iki moro-moro apa lho iki enek apa iki? Rejepan. Lah piye kowe ra sir melok apa ngono? Beh, gak aku, gak sik. Sapa iki sing ngaji? Gus Ikdam. Beh. Terus ki nyapa yo wis mbok urunan-urunan kene iki lho ora ketang 100 ngono. Beh. Gak enek duit belas dilalah nggih karaoke ning kanan jalan kono malah enek. Lah kuwi jane maneman mumpung usum ngene iki udokno. Nek duwe rezeki tenan udokno lho cara aku ngono kuwi tenanan. Lho iki wulane nandur to wau, Sahrul Zar'i to. Lah sesuk ya ngono kuwi jenengan ketemu wong ra duwe maringi, ketemu bocah yatim maringi, ketemu apa ana musala dilalah kok duwe rezeki ra ketang nukok-nukokne semen sak-sak tukokno. Ana madrasah dibangun nek mampumu pancen wedi apa-apa dukno ngono ae. Wis jos wi lho jeneng ngene iki arep jenengan jajal. Engko nek jenengan ra percaya karo aku sesuk kapok ra apa-apa. Jajalan wis, tapi aja ngoyo-ngoyo. Utang ra kok sahur barno malah gaya ngono kuwi aja. Wah ditagih ngono ora enek apa-apa, ora enek apa-apa. Ngono gayane sesuk malah macak atraksi nyumbang apa ngono aja. Mang dawuh Syekh Abdul Qadir Jailani sing tak maknani mek rok tok ya Mang ya. Ah, mari rok jim. Jim kuwi maknane judullah, kedermawanan Allah Subhanahu wa taala. Bulan Rejab Gusti Allah loman. Beh, tenan. Tenan iki ya muga-muga aku iso nglakoni. Ayo, wudu ae dhewe. Udune tapi ya imang sedekah, infak. Ana rondo blas ora duwe apa-apa bojo ra duwe. Kok bulurah rondo? Lah iki tapi rondo sugih kok iki. Nek iki aja disedekahi, rondo sugih iki. Ronggo ting-ting kok bulurah iki. Wah masyaallah rondo ya bulurah. Pak, lah anu garwane jenengan teng pundi? Sedo, putrane pinten? Kali, tapi jenengan ya rondo sugih kok senajan ting-ting. Aja disedekahi nek bulurah iki. Ya golek sing butuh ae. Butuh. Ning ya aja sing cakruk mekokok ning pinggir dalan kemang. Ya aja ngono lho. Ya wis iki karo Guse kon santunan akhire muwarana kok nyangkoni kowe yu ngono akhire kok slelepne celengane ngono ya aja. Ya aja malah badar wingko malahan. Wis tenanan iki ayo jajal. Lho iki judullah sing dawuh Syekh Abdul Qadir Al Jailani lho. Wali lho kuwi. Wali lho. Kuwi wali tenan, wali tenan. Wae dhewe maca manakibe Syekh Abdul Qadir barno fadilah kliwat tak akeh. Lah iki ning kitab beliau, kitab Al-Ghuniyah itu beliau ndawaken judullah. Loman. Aku yo malah mikir iki penake dhewe nglakoni apa ngono lho. Lho mumpung ning jerone wulan iki lho, nyuwun sewu. Jenengan kuwi sing nelayan enek ora ning kene? Kuwi enek musime to, enek musim-musime to? Nek wayah musime tepak jenengan kuwi dilalah ya pas metu tepak. Olehmu kan ya akeh to. Nggih napa mboten? Wisata ning kene iki lho prigi apa-apa nek musime tepak dilalah apa tahun baru apa liburan iki bakul kan ya rame to, Pak. Lah iki nek ngomongne bulan sing urusane karo Gusti Allah, sing dimulyakne Gusti Allah ora sepele lho bulan iki. Mumpung jenengan kan kadang ngono to, poh mumpung arep tahun baru engko biane ruame poh lapal-lapal langsung blonjo degan ngono to. Ha to, duwe-duwe ra duwe dhuwit langsung blonjo degan didol. Apa nek ra ngono sing duwe prau ngono, poh iki musim iwak iki langsung ndang didandani to kapale. Mari kuwi ndang budal to. Lah ngono lah iki musim. Iki mumpung judullah. Lho napa Gusti Allah niku biasane mboten loman? Ya loman ning bulan Rejab iki luweh loman. Ra jim mari kuwi huruf apa? Ba birrullah. Bulan ini penuh dengan kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Mulakno kaya panjenengan iki nek pancen pengen tambah cedhek karo Gusti Allah, dilomani Gusti Allah, entuk rahmati Gusti Allah,
Mari kuwi jenengan iki wau ya digateni karo Gusti Allah. Bulan ini semakin dekati Allah dengan cara panjenengan. Mampu poso sedina ning jerone wulan haram padha karo poso 30 dina. Lah ngoten niku. Niki istimewa niki aja ide aja sampe rejep iki ya kuwi mek keliling. Kono ngendi rejepan sego. Kono ngendi rejepan sego neh. Lah kuwi aja sampe. Lah terus Gus nek ra kuat poso, ora paham dungane niku wau napa? Akeh-akeh istighfar, njaluk ngapura ning Gusti Allah. Niki sae. Syukur-syukur maca Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar sing pripun Gus? Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sonatu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba go sareng-sareng Allahumma anta la ilaha anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sonatu abu'u laka bi ni'matika wa abu'u bi dzambi faghfirli la yaghfiru dzunuba illa anta. Niki jenengan waca saakeh-akeh jenengan gen entuk maghfirah. Apa kuwi maghfirah? Pengapurane Gusti. Napa malih Gus sakliyane istighfar? Akeh-akeh maca selawat nggih sae. Akeh-akeh maca selawat. Engko saiki diawali maca selawat bareng-bareng maca selawat Jibril jajal sing nggo HP flash empakno. Nggawa napa mboten? Sampai kok sawah-sawah wau sing mangkring-mangkring ning montor tak dongakne sing gelem ngempakne flash rezekine lancar sugih sehat sing pengen meteng ndang meteng neh oh amin iki diemen bayi ya dal lara lho bayi iki urung kok nek ra kuat operasi dijahit wetenge. Aundike roh ngono kuwi ya. Flese mbakno ya. Flese mburi gen roh. Iki disyuting 7 stasiun TV nasional. Lah mbakne yo sing ngarep mburi dimpakne kabeh. Panitiane yo dimpakne. Oh enak dangan tenan ya Allah iki sampai dihiasi barang ini panitia semangat iki yo. Dihiasi ngarepane iki lho apa iki? Bunga hidup ya Allah muga-muga rezekine tambah lancar kabeh. Nggo, flashnya dimbakne Bu. Nah, diangkat. Ra apa-apa lekeke kecing ra apa-apa. Yo bareng-bareng mengki diubahne nganan kiri sing kompak nggih. Nggih. Ya Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Anta syamsun, anta Dusun Gandu, Desa Karanggandu, Kecamatan Watulimo dalu punika ya Allah lan seterusipun ya Allah. Turunkan rahmat-Mu di seluruh jamaah yang hadir pada malam hari ini ya Allah. Derajatipun sedaya ingkang rawuh dalu punika ya Allah. Masya Allah, sing hadir luar biasa ya Allah. Mugi-mugi atine padang, pikirane padang,
lan pikantuk rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Bejo lho, jenengan sing iso hadir dalu punika bejo. Bukan karena beruntung melihat Gus Ikdam, bukan. Bukan karena beruntung iso solawatan karo Badol, Danu, Margono, Reza, Sifa, Duk. Lah iki malah enek sing muni bejo oleh nggon ngarep. Ning niku enggak sepinten daripada ketemu saya atau ketemu tim hadroh ataupun bahkan eruh kembang api. Ono kabejan panjenengan sing tanpa panjenengan sadari, Masya Allah luar biasa. Kula kemutan linggue panjenengan niki ning jerone wulan Rajab, ning bengi-bengi bulan Rajab. Kula kemutan dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kula wacane. Dawuh Kanjeng Nabi, man ahya lailata Rajab, sapa wonge sing bengi gelem ngurip-ngurip pada malam bulan Rajab, syukur-syukur mari kuwi wasoma yaumaha. Terus mari kuwi awane gelem poso. Jadi sapa wonge sing bengine wulan Rajab gelem ngurip-ngurip, mari kuwi awane gelem poso. At'amahullahu min simaril jannah. Wa kasahu min hudratil jannah. Wa kasahu min hudril jannah. Wa kasahu min hudril jannah. Wasaqahu minar rohikil mahtum. Sapa wonge sing gelem ngurip-ngurip bengi wulan Rajab, man ahya lailata Rajab wa soma yaumaha at'amahullahu min simaril jannah wa kasahu min hudril jannah wasaqahu minar rohikil mahtum. Sapa wonge sing gelem ngurip-ngurip bengi wulan Rajab lan awane gelem poso, maka Allah akan memberikan makanan berupa buah-buahan sesuk ning surga. Akan memberikan makanan dari surganya Allah Subhanahu wa taala. Akan memberikan pakaian hijau yang indah di surga. Sesuk panjenengan ning surga disuguhi buah-buahan, dikek klambi ijo sing menarik. Andalane ning surga iki klambine ijo. Mulane muslimat, ansor, fatayat ijo. Klambi-klambine ahli surga kuwi. Terus mari kuwi iki wasaqahu min rohikil mahtum. Wasaqahu minar rohikil mahtum. Dan Allah akan memberikan minuman baginya berupa arak yang masih disegel. Wah, kondang ora. Wasaqahu minar rohikil mahtum. Allah akan maringi panjenengan berupa arak yang masih tersegel. Jadi tenanan lho iki sing dawuh Kanjeng Nabi iki. Aku mek macakne tok. Heeh, gendang ae. Lah iya tenan lho. Lah iki jek disegel lho Mbah Lurah. Jek disegel tenan. Kuwi sing dawuh Kanjeng Nabi, aku mek macakne iki mang lho, man ahya lailata Rajab wa soma yaumaha atmahullahu min simaril jannah. Sapa wonge sing bengi gelem ngurip-ngurip ning jero wulan Rajab, mari kuwi awane ya gelem poso, tirakat kuwi mang. Awan poso, bengi ngurip-ngurip ya nggih zikir, nggih pengajian, nggih selawatan, apa nggih mujahadah. Wis ngono istiqomah. Wong kuwi mang bakal entuk jamuan karo Gusti Allah, kuwi mang suguhan buah-buahan ka surga. Klambi ijo sing gemerlap mewah dari surga. Mari kuwi wong kuwi entuk suguhan arak sing tersegel dari surganya Allah. Jadi sesuk ning surga jenengan dijamu kaya ngono kuwi. Sok ning surga. Dadi jenengan saiki ngempet umpamane iki enek sing tukang ngombe arak enek ya. Nah. Heeh. Umpamane sing ngombe arak tukang mabuk-mabuk enek. Wis aku tak ngempet sik njajal sok ngrasakne arake surga. Lah ngono kuwi. Lah kok jenengan ngempet mari kuwi gelem poso, gelem melekan bengi. Ning jero wulan Rajab tirakat. Wah, sesuk dijamu karo Gusti Allah. Kanca-kancamu kuwi mang suguhane biasa jenengan buah nyepak. Cara wong mendem apa Pak Lurah? Tambul. Ah, tambule iki wis tambule kuwi enek. Wis buah-buahan kuwi mang. Mari kuwi klambine ya gagah. Nggih bagus ngene iki minimal Gusmu ngene iki. Lah, ya toh, mari kuwi moro-moro enek bidadari. Gek bidadari wong sitok enek ning surga jatahe 70. Wah, Mbah Lurah manuke yo peloh. Kepleh.
Iki lho wong malah keplok-keplok iki nyapo. Pak Lurah tak senggai kok iso wong-wong mah muar. Lho tenanan. Mari kuwi arake teko, jek disegel urung enek sing ngrasakne sapa-sapa. Lah kuwi sing iso ngrasakne wong sing gelem poso Rejeb, mari kuwi sing gelem melek dingge mujahadah dingge kuwi mang ibadah niku wau. Mulane jenengan bejo iki karek posone nek kuat. Poso ora ketang sedina poso jenengan. Jajal karo nyarutang kuwi lho. Alah wong-wong iki mesti duwe utang to isaloke. Ora usah gaya. Kadang yo pipil ngono ae. Enek biyen sing awan ngombe es teh ngono bar wayah buka ning ngarepe bojone melok buka enek. Tim Hadroh ku enek, ning ra tak sebutne jenenge. Engko bocah isin. Awan ngono enek ngombe teh es teh ngono saking ra kuat jerene. Mari kuwi teko ngomah takoni bojone. Takoni bojone yo panggah buka. Kuwi wonge jenenge sapa ngono? Enek pokoke. Ayo ra tak sebut engko bocah isin. Hei jeruk bojone macak lemes neh. Buka. Ngono kuwi enek kuwi aku ya roh kuwi kejadiane. Kok ya iso lho. Masyaallah, alhamdulillah. Duk nggono. Nggono iki wonge poso. Nggono iki kancane poso 30 dina Ramadan, nggono 40. Nggono ora wae poso. Heeh. Saking krana ora ngerti dina tasreke melok poso nggono iki. Poso ae nggono iki. Masyaallah. Ngene iki nggono poso ora tau mukel blas. Los. Heeh. Traweh iki ben dina nggono krana dikodhok salate. Dadi ben dina, masyaallah, alhamdulillah. Lah niku lho istimewane Rejeb ngoten niku. Lah, terus ning jerone niki kan enek peristiwa Isra Mi'raj. Nah dari buah peristiwa Isra Mi'raj itu kan turun perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isra Mi'raj itu perjalanan Kanjeng Nabi. Ki mek sewengi wi. Ayatnya ini lho Bu, subhanalladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Niku lho. Maha suci Allah yang menjalankan hambanya pada malam hari. Ket mulai Masjidil Haram, Mekah menuju Masjidil Aqsa. Padahal cara ditempuh sewengi ya ora mungkin. Tapi krana sing nglakokne Gusti Allah malih dadi mungkin. Mulane kaya panjenengan iki apa sing ora mungkin tapi kok Gusti Allah wi ngedukne izin, iki malih dadi mungkin. Tenanan. Lah kaya kelas iki lho dusun RW. Nekakne Gusti Dam ya iso. Gitu. RW iki kan jaduk iki RW 6 iki. Jaduk iso nekakne. Mari kuwi penting kuncinya sabar to. Ngundang Gusti Dam kuncine sabar. Pokok wonge waras mangkat. Anoten. Setahun amrahe. Wah, amrahe setahun sabar. Kena unduran apa mboten iki? Alhamdulillah ra kena diundur biasane kan kena unduran, kena geseran ngoten gitu. Ya baru kae wong kene apik ki mang lho. Karena baru kae wong kene arep ngenteni arak sing disegel kok surga ki mang lho. Ndak kuwi. Lah terus aku mang ngomongne apa to? Lah Gusti Allah kuwi nglakokne Kanjeng Nabi. Isra Mi'raj iki Gusti Allah menjalankan Rasulullah malam hari. Masjidil Haram Mekah, Masjidil Aqsa Palestina. Iki perjalanane mek sewengi tok. Mari iki bahkan Kanjeng Nabi jek diunggahne ning Sidratil Muntaha. Bahkan Kanjeng Nabi niku ana riwayat sing dawuhne bahkan cara angete ambene Kanjeng Nabi niku urung ilang saking cepete perjalanan niku. Tapi Kanjeng Nabi iso berjalan seperti itu. Sampai koyo ngoten niku. Lah mantun niku Kanjeng Nabi entuk perintah salat. Dalam kisah singkatnya, biyen iki perintah salat iki ora langsung 5 iki ora. Jek dinego. Karo Kanjeng Nabi dinego. Krana ngerti Kanjeng Nabi nek umate kaya awake dhewe ngene iki, kaken sambat ngono kuwi. Dan jenengan 5 ora patek kok nyangi ngono kuwi kadang enek ngakune Islam barno salate ya mek Idul Fitri tok ana. Ya enek kadang. Nah, Kanjeng Nabi lah akeh lho manjerene cah son ditawuri akeh lho. Lah Kanjeng Nabi akhirnya dinyang. Mamane 50 to. 50 akhirnya Kanjeng Nabi mandhap diomongi nabi-nabi liya. Aja Muhammad. Matur neng Allah wis wingko beh bahaya 50 wingko. Oh umatku biyene keteteran ngono. Mudhuk neh 10, 15, 10. 10 wis aja gak kuat tenan iku gak kuat. Nek awakmu kuat nek Kanjeng Nabi kuat. Kanjeng Nabi kuat. Ning awake dhewe kuwi lho. Lah awake dhewe kadang 5 ngene gayane cetuk wong wis kaya sok suci ya. Masyaallah.
Tabarakallah. Khair. Alhamdulillah ya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Usikum nafsi bitaqwallah. Itu gaya nih. Iso 5 wektu ngene masya Allah wis ngono ya apik kuwi maksudnya apik tapi jangan sampai merasa sok suci ngono. Nah, akhirnya sampai dadi 5. Artinya nek jenengani pancen meringati Isra Mi'raj sing paling penting bukan seremonial acaranya. Yang paling penting bukan kegiatan akbarnya tapi yang paling penting gimana dari buah peringatan Isra Mi'raj itu tadi diri kita masing-masing ini bisa istiqomah ibadah ning Gusti. Krono Isra Mi'raj itu turune perintah salat, aqimis shalah, jenengan salat, dirikanlah salat. Innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat nyegah perkawis sing jahat, perkawis sing mungkar. Jenengan nek pengen dadi wong apik salat, uripe nek pengen ayem salat, dosane nek pengen luntur salat. Fa inna sholawatil khamsi tudhibud dunub kama yudhibul ma'udaron. Sak temene salat 5 wektu kuwi bakal ngapus dosa-dosane panjenengan. Kama yudhibul ma'udaron kaya dene banyu sing ngilangne bolote jenengan. Mulakno salat jenengan duwe dhuwit nek ora salat ora ayem, jenengan duwe pangkat nek ora salat ora ayem, jenengan duwe apa-apa nek ora salat ora ayem. Ketika peringatan Isra Mi'raj itu bisa dikatakan sukses, seluruh yang mengikutinya salatnya istiqomah salat. Ojo sampai ra salat. Inna sholata tanha 'anil fahsya wal munkar wala dzikrullahi akbar. Aqimis shalah inna sholata tanha 'anil fahsya wal munkar wala dzikrullahi akbar. Dirikanlah salat. Sesungguhnya salat itu mencegah perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Wala dzikrullahi akbar dan sesungguhnya mengingat Allah lebih besar. Mulane nek jenengan pengen eling Gusti Allah, pengen dosane luntur, pengen uripe padang, salat. Gus kula uripe ora padang-padang, duit kula niku akeh, unlimited. Saldone unlimited, kapal kula niku kathah. Tapi kula yo ora ayem, salat. Niku puncak dari peringatan Isra Mi'raj nggih niku wau. Masya Allah, muga-muga ngibadahi awake dhewe tambah istiqomah. Ngoten lho nggih. Sakniki tiyang bangun masjid, bangun musala kathah sanget, ning aja demen bangun tok. Tapi piye carane panjenengan ya salat sugeng rawuh. Niki salah satu sahabat kawula niki senengane ya ning mburi kursi ngene iki. Haji ngene nek nyeluk ora haji. Bapak Mustafa Suwondo Al-Hajj. Karena haji deh. Iki kancaku haji iki. Mustafa Suwondo Al-Hajj. Ya ta. Niki aku dingin tas dilatih karo Pak Haji ape barang nih, dilatih ngetril aku. Lumayan nggono mualik demen aku. Latihan ngetril titik ngono. Tapi yo aku rung tek kendel, jek belajaran ngono kuwi. Yo lumayan margono nek karo aku. Lumayan margono ngono iso ngono. Montore tugel niki, montore tugel. Alhamdulillah, luar biasa. Tanggal 11 teng griya kula enten ngetril. Tapi nek mak-mak ra usah melok malah ngrepoti, malah nyerimpeti wingko kudunge malah serimpet malah tiba kabeh. Jenengan rawuh kula undang tanggal 12. Tanggal 12 niku enek Isra Mi'raj. Nggih kaya mriki ngeten iki, tanggal 12 Januari niki lho. Nyan rombongan mriko ngoten budal rada awal. Wis ngoten niku uripe awake tambah apik ngono lho. Sing ngaos mungkin mboten kula, wonten yai saking Malang, paring asma Al Mukarram Ki Haji Lutfi saking Malang, kalih Gus Haji Ahmad Kafa Lirboyo, saking Lirboyo. Terus mantun niku kula yo ngeten iki peserta, aku tak dadi bulurah ngono kuwi yae. Ya, ngaten nggih, tanggal 12 Januari dibunderi tanggalane nggih. Budal ning markas mriko, mengke 11 kula tak ngetril sik. 11 kula tak ngetril. Gus, kula niku pengen lho jane niku jarene baksos. Ngetrile jenengan niku baksos kan bakti sosial dingge bangun madrasah. Mburine nika lantai 4.
Jarene iku damel bakso Gus. Pareng jenengan tumbas kaos tok oleh, tapi ra melok ngetril oleh. Tuku kaose ora teko oleh. Ngekeki dhuwit tapi ra tuku kaos oleh. Heeh, maido kebangetan. Pun ngoten niku ya Allah. Alhamdulillah iki ra krasa wis wah sak jam punjul lho Bu Lurah. Wis ya. Wah dereng wah Bu Lurah iki mangga njeluki dereng mangga kurang ya ngene lho wong wedok iki. Tembang kurang ae. Bu Lurah tak gojloki apa memang enek warung pinggir dalan iki lho iso udur-uduran karo Pak Lurah. Niku desane Pak Lurah niki lho Gus. Pak Lurah ya ngono ora desa niki Gus jarene ngono. Ya wis desaku ae ngono memang. Heeh tak peke. Iya sangar lho ning kene sing cakruk iki mang ya jek akeh lho cah-cah nom niki pinggir warung ya akeh ya panjenengan. Ora apa-apa cacah ya kok ora ngaji ya enek aku ya wis pegel paling karo aku. Kon salate paling pegel. Tapi yo ngono kuwi. Dalam heeh sedekah. Kan nukoni wong kuwi mang karo sedekah ning LC mang to. Heeh. Cocok Mbah Lurah iki yo piye iki yo main lho iki Mbah Lurah iki ya. Iki cara lurah kaya lurahku ngono lho Edi Sarwono. Heeh lurahku yo ngono iki lurahku iki ya rada antik ngono kuwi. Alhamdulillah masyaallah. Ngeten iki ya tiyang galek tok. Mosok luar galek ya enek. Bandung jenengan Bandung iki pundi? Campur darat. Oh alah. Haji kok baru datang Cik? Dari mana Cik kamu Cik? Loh mboten kok dari tadi kemana? Kok belum datang? Wah gak bisa masuk ini tadi Cik? Oh batin gue Haji Mustafa apa ngetril di ini loro awake. Adem panas. Bah aku info sok Cik mambengi Cik. Wah niki kok enak menapa to nih Pak Haji? ISIS ngono lho ning anu ning gulu ki ISIS ngono lho. Anggur mangklekmu anggur iku iki. Mbah Lurah muni anggur yo kentir Mbah Lurah. Lah iki guse yo diombeni mulai glior dadi cerita iki. Aduh. Wajahe susu. Heeh. Ayo tenan lho Pak, yo engko salat lah. Walaupun wong-wong iki rung steril apa piye. Salat ya Bos ya. Yo Pak sabar kene dum-dum kene wae noko iki ae dhewe. Suwae noko. Ngaji kenceng-kenceng wong-wong ngantuk ya. Nggih, Bu Lurah. Wah, Bu Lurah iki arep sedekah Ibu Hajah Umtingah. Ngoten nggih. Wah, pun pinten pira jenengan Bu Lurah? Pok kalih. Badhe 3. Wah, jan jos jis. Keren ya Bu Lurah iki. Ning kene enten jalur trabas mboten Bu Lurah mriki. Wonten kapan-kapan kula tak mriki. Mengke Pak Haji Habib karo Pak Haji Mustafa survei. Tapi wong-wong nek aku helman ra roh ya, penak ra titen. Pondike nek wong Blitar baru roh aku ngono kuwi aku buka helm ngono lho. Loh, kok enggak ngerti nek Gus Idam ngono. Ketoke nek liwat neh ngono arep dicepaki Negosari, Telo. Lah nggih, kula kapan tak ngetril mriki Bu Lurah. Jek arep latihan sik aku piye. Mesin duren. Desane jenengan apa Bu Lurah? Oh, nek desane jenengan enek apa? Nek jerene Bu Lurah, aku nakoni, Pak Lurah nek desane jenengan enten apa? Bu Lurah nek muni pura jere. Iki lurah iki iso apik loro iki lho. Iso yo ana apik iki. Aduh. Lurahe Pak Ipin. Lurahe Mas Ipin kok tak kabarane Mas Ipin. Ya lurahe asik-asik kono ngono. Lucu kok. Ora apa-apa Pak Lurah upenono Pak Lurah. Purel kuwi ya makhluke Gusti Allah. Wis upenono ora apa-apa. Heeh. Alhamdulillah. Bae iki ning iso muwanto engko bojoku. Panggah kon mulih aku nggo sale. Tapi aku mang lara tenan lho. Tenanan mboten ngapusi kula. Sumpah saestu lara. Budal iki masyaallah. Kula sampe kaya ora kuat nonton lho Bu Lurah. Ora kuat ngono. Kaya sawanen ngono. Kadang kan sawan-sawan nyapa ngono lho. Sawan-sawanan perawan apa-apa. Ngono kuwi mbuh aku ya ora ngerti. Gering moro-moro tangi jan kuwi noleh kuwi aku. Ning mburi kan Yadi ki mang sing nyupiran Haki ki mang. Aku noleh ngiri ngono. Masyaallah. Ki apa to cah iki aku ngono. Nggih, ngoten niku Gus suguhan jarene ngono. Beh baudrek aku. Ya lumayan suwi nolehku. Lurah takok Lurah. Gus nek noleh nggih dangu nggih. Ya lumayan suwi. Heeh.
Lumayan sih jenenge wong penasaran aku. Lah ning pinggir dalan ya mau ngekokok ngono. Jerene Bu Lurah mah rezeki jerene wae, budrek aku. Aduh, Recep astagfirullahaladzim, mau ya no. Alhamdulillah. Ning kene pantai cedek banget lho niki. Pundi niki? Pantai napa niki Bu Lurah? Kula wau ngliwati Midodaren bareng nggih. Pantai Dames, Pantai Cengkrong, kalih Cengkrong. Oh. Pak Ji Habib nggih, Cengkrong. Munjungan. Munjungan enten niki. Wah, akeh wi ya militan wi ya ST nyel ya. Munjungan iki ST nyel kok wi. Sik setoke munjungan iki enek sing adone apa? Panggung apa? Panggul ora enek ya ning panggul ya. Panggul kadon panggul. Munjungan yang jajal ngajeng munjungan sik. Sik tak cek sik iki ngarep enek. Sing rombongan wonten rombongan pundi rombongan? Apa lanang pisan-pisan lanang sik iki ya. Jajal apa lanang rombongan? Munjungan. Apa iki yo militan iki sing ndi ya penake? Ah kuwi ya sing blangkonane, blangkon sik. Blangkon sik iki. Weh, ahlan wa sahlan Pak Sigul. Kompak Audio. Weh, sugeng rawuh. Kok yo hidup lagi Pak Sigul. Suwira enek lho iki Pak Sigul iki, baten kuning iki tak goleki. Aku yo rada tresno karo kuwi. Wonge masalah mek nuk ngono. Nek enek artis rock endek nyowedek. Nggih. Saudara Sigul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Dalam Yan Pancasura. Sik to jenenge asli. Yan Pancasura. Hiyang. Nggih. Insyaallah benjing niku pas ketepaan umur kula kalong malih, Gus. Pinten? Awit ngapunten dawe almarhum Bapak Yan Pancasura niku artine Yan niku Januari, Panca niku tanggal gangsal, ketepaan walane Jawa Sura ngoten. Wah, apa lahir jenengan Sura? Nggih. Layak modele keris. Wah. Cocok. Nggih. Jis. Nggih, Gus. Menika saking jamaah Masjid Al Mustajab Taweng Mustajab. Munjungan. Nggih, niki masjid baru, Gus. Nembe ditempati setunggal minggu kepungkur tanggal 28 Desember bertepatan kalian tanggal 7 Rajab kala wingi niku nembe ditempati ngoten. Diresmikan. Mboten ditempati, Gus. Lek diresmikan terlalu formal, tapi ditempati Tinggi niku ibadah. damel ibadah nggih. Cocok kan pas bulan-bulan Isra Mi'raj. Nggih. Dawe yaine kala wingi Pripun? le manggoni dipasne karo ulang tahune salat ngoten, Gus. Wah, iya cocok ulang tahun salat yo pas niku, ngoten. Inggih, Gus. Tiang pinten Mas Panca? Niku wau setunggal pickup tiang selangkung, Gus. Oh, numpak pickup. Nggih. Pickup Pickup-e enten IUP mboten? IUP. boten. Beh, Boten, tapi wonten pager, wonten sepantenipun, nggih, Gus. nek nyupir ngantos-ngantos lho, supire sinten? Sopire Pak Purpungge niku. Nggih, muga-muga Biasa slamet sopir lancar. bakul kelopo, Gus. Niku Wah. nggih termasuk jamaah. Pokok nganu nek wayah ngaji ngene yo aja nggih supir jangkrik. Lho nek supir jangkrik kan bianter nging ngono kae lho. Wedi ku engko nek dikira padahal ngemot wong, lah engko wonge lali dikira ngemot jangkrik, akhirnya malah kutah. Nggih, Lha Gus. nek kutahan repot kan enek to numpak pickup biane kutah. Nggih. Paling supire lali. Niki Jane wau nggawa wong apa nggawa kates ya ngono. nggih. Niku mungkin nggih sarehne napa niku barokah Gus Idam kalian masjid enggal kala wau. Niki wau berangkat bakda salat Isya. Tapi alhamdulillah pikantuk panggen wonten ngajeng, Gus. Niku wau. Awit kala wingi niku kalih kanca-kanca sesuk budal bar maghrib ae bakda maghrib. Tapi wonten kanca sing dawuh, wah ya luwih utama salate jamaah ngisak dhisik ning kene iki mengke bakda salat Isya terus Jan berangkat istimewa. ngoten. Tapi alhamdulillah pikantuk manggon Paling panggen tepe ngajeng. nganu ngaji kali kula teng pundi Pak Panca? Nggih wonten Trenggalek nate. Teng markas nanti Insyaallah dereng. dereng. Tanggal 12 niku lho. Insyaallah mangke. Jangan mangkat bolo-bolo. Nggih kanca-kanca jamaah Masjid Al jadwal. Mustajab insyaallah. Niku nek cara kopang ngendi? Munjungan, Gus. Munjungan keng mriki pirang menit ya? Niki sekitar Setengah 45 menit.
Nggih, 45 setengah menit. jam sampai 45 Tapi menit. dalane sekeco ya, sakniki sekeco. Insyaallah sekeco nggih. Niki Alhamdulillah. mayoritas nopo? Tiang pasar, nopo ternak, nopo tani, nopo Niki garangan-garangan asli Gus, kanca-kanca niki. Niki nelayan ingkang kathah. weh, Nelayan. nelayan iya. Nggih, Josjis lho iki nelayan nih. nggih. Niki gadah Niki slogan. usum nganu ora Mas? Niki iwak ngono mboten? Niki paceklik dari kanca-kanca. Sabar yen, Nggih. tenang saudara. Nggih. Niki anu Gus. Gadah slogan kanca-kanca mustajab najanto enggal niki. Napa? Sloganipun dos pundi Mas Supri? Yo dites slogane yo. Slogane Saya digolek ning HP. ditontongi, diadani ora teko ngoten. Niki ceritane ngeten Gus. Delalah niku nalika ngoten niku sakniki alhamdulillah rayan adzan, rayan pujian Gus. Lah delalah sing pujian niki asmane Mas Supri Gaprek niki. Niki biasane saderenge nggih ngolori kabel kalih Po niku wau. kados nggih kados kanan kakuatan dalan nggih, niku. nggih kanan jalan niku wau Gus ngoten. Tapi ngapunten sakniki alhamdulillah purun pujian, dilelah pujiane niku nggih ngoten niku. Diadani ditontongi diadani ora teko iku wong kang bakal cilaka. Ah ngoten niku pujane nggih tetep Cobi Mas niku mawon. Supri, Mas Supri cobi lah. Nih. Mbok menawa iso ditiru liyane. Nggih. Niki mengke diviralne Gus. Lho nggih cobi Mas Supri, cobi, Nggih, cobi. nggih, Mas Mas Supri, Mas, monggo. nyuwun tulung Mas. Wis ta ora apa-apa karyamu. Berdiri mboten ono Mas, gen kondang. Jenengan kondang kok Mas Supri. Heeh. Beh isin lho Gus. Ora. Mung bola dhewe anggepen wong-wong wis mulih. Tenang ae, yo. Ditontongi tiadani ora teko iku ngono wong bakal cilaka. Ditontongi tiadani ora teko iku wong bakal cilaka. Mek ngono tok. Nggih. Terus. Nggih, Iki kok terus. bulan baleni. Tapi alhamdulillah Gus, kanca-kancane niku sing wonten griya mireng swantene Pak Supri Gaprek niku langsung cekekal serantal dateng masjid Gus. Lah piye kuwi apa pujian dongakne cilaka kuwi, Mang. Wong ya wedi kabeh lho Mbah Lurah kuwi ya. Lah iki Mbah Lurah ngopi biar ora enak kuwi. Diadani ditongtongi ora teko kuwi bakal cilaka terus bulan baleni ya ngono. Ketok ngeri kuwi karo talkin malan. Lah nggih. niku- Udrak saudara. Nggih. Nyuwun doanipun Ayo Gus. jos Pak Supri, wis mugi-mugi istiqomah Pak Supri. Amin. Niku Pak Supri pujiane ben pas jam napa niku? Ngasar apa ngisa apa? Maghrib kalih Isa asar ngoten niku. Gila. Kuwi paling sregep niki. Istimewa. Semangat Pak Supri. Nggih. Nyuwun donganipun Gus, Nggih. mugi-mugi jamaah Masjid Al Mustajab Ndomerto Tawing Munjungan punika tansah istiqomah Gus ngoten. Amin. Nggih. Ah, niki wonten sedekah dari Buwati Dula Raffi Audio Jamaah Rutin Sor Sengon. Matur suwun. Amin. Ada saking RW 06 Gandu sing duwe hajat dalu punika iki ya jek sedekah. Nggih. Iki enek leluhuripun keluarganipun Pak Lono, Pak Haji Afif Cengkrong, Berkah Samudra Pak Agus, warga RW 06 dari jamaah rutin Sor Sengon. Wah mungkin akeh ya sok jamaah. Dari Ibu Lurah, Ibu Hajah Umtingah. Nggih, mugi-mugi ingkang sedekah sedayanipun tansah dipun lancaraken rezekinipun. Amin. Tansah dipun panjangaken yuswanipun kanthi yuswa ingkang barokah. Amin. Niki damel rombongane jenengan, Nggih, matur sembah nuwun damel Gus. kasih rombongan niki 1 juta. Nggih, amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Niki angsal bingkisan saking Pak Haji Afif. Niki isine komplit, tanggalan yo enek, sarung yo enek, klambi Matur sembah yo nuwun enek. Pak Haji Afif. Terus iki dari panitia sarung sahabat Gus Ikdam series, Nggih. Alisa ya enek pun. Nggih, matur sembah nuwun. Terus iki sing pujian kayak iki. Nggih, nggih. Nah, Matur ngoten sembah lho, nuwun. nggih. Nek duwite dingge rombongan. Nggih, nggih, siap. Grup, oke? Nggih, Ojo matur sembah dingge nuwun. mendem. Nggih, mugi-mugi mawon kanca-kanca garangan punika insaf lan tansah ngerjakaken masjidipun, makmuraken Oke. masjidipun. Nggih, Nggih. pun.
Pun mengkaten akhir kali wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun mikir dibalik nih sik. Tenang. Nek cara si biasa nih sing wong kene iki wong gandu. Wong gandu, wong karang gandu sing biasane rutinan teng ST mriko. Enek ora? Kuata sing biasane rombongan numpak mobil ndi wonge? Wong gandu wong gandu. Wah, jenengan. Nggih, nek sing rondo ndi? Weh, bulurah panggan iki ya bulurah. Rondo? Rondo biasane rono? Wi sing nggo gendera kudung putih njajal. Ibu-ibu wi. Tangi turu to Pak Sigul iki, Mang. Ya ketok lecek ngono iki, Mang. Enek masalah apa Pak Sigul cerita karo kancane. Wah iki enak iki. Nganu ning gulup enak niki. Apa iki? Apa to bulurah niki? Wah antangin ceblok niki layak ISIS. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Ninggrum Gus, garangan saking Gadu. Wah. Malah garangan. Kokean garangan, iki malah ngaku garangan. Bu Ningrum, Belum. jenengan daleme Gandu. nggih gandu RW 6 iki. Nggih. Terus sing duwe hajat kene Nggih. lingkungan pundi lho griyane jenengan? Sebelah. Ka- Sebelah kuburan. Aku bulan kan buri iki jarene. Nggih. Heeh, terus mantun niku sebelah mriko. Nggih. Oh, nggih. Lah terus Bu Ningrum jenengan nek pomo teng ST kali sinten? Teng ST rombongan Gus. Tiang pinten biyane? Kathah. Satunggal elep niku 18, 19. Niku ben malam napa? Ben malam Jumat Gus. Malam Jumat mesti mriko. Nggih. Kula ampun ping 50 sekawan. Mosok to? Nggih, saestu. 50 setawan iki wis setahun. Nggih, langkung. Mosok to, Bu? Nggih. Terus bojone jenengan ning ndi? Empun anu Gus, ditelan bumi. Ditelan pun pinten taun? Empun dangu. Maksudnya dangwi piro? Maksudnya wis hol kepinten? Pun 3 tahun empun langkung. Terus jenengan teng griya ali sinten? Kale yogane Gus. Pinten yogane jenengan? Yogane 3 kali beranak sekawan. 3 kali beranak sekawan. Nggih. Berarti enek sing kembar. Nggih. Oh, lah sing kalih jenengan sing kembar apa sing ndi? Mboten sing ragil. Sing ragil niku pun dereng nikah. Dereng. Oh, lah jenengan kok sampai ping 54 melok rutinan ning ST lho sing jenengan demeni apa? Ya pengen ngaji sak kali Bu Sidam. Maksudnya wis ngrasakne apa kok iso balik neh ngoten niku ning awak nyapa? Nggih, seneng lah. Senenge piye? Nggih, nyawang gantengnya Gus. Nggih. Berat. Adem, ayem, senang ngaji sama Gus Idam. Pokoknya seneng ngoten. Lah wangsul jogging griya jam pinten, Bu? Jam 3. Oh ya urunane pinten? 3 doso gangsal. Masya Allah, direwangi urunan. Nggih, Lah ngoten niku sangune pinten, Bu? Sangune ngoten niku. sangune nggih 50.000 Gus. Ngoten niku teng mriko tuku apa? Tumbas bakso. Oh jajan. Nggih, Ku bakso. Mari kuwi manggene teng pundi manggene jenengan? Sorsengon. Berarti nek kula liwat bengok-bengok iya termasuk jenengan. Nggih, Ngoten niku nyapa bengok-bengok. nggih. Seneng lho Gus. Kula liwati duwemen. Nggih, Mau warem ngono. nggih. Wah, bayar urunan 30.000, sangune 50.000. Lah terus ngapunten, usahane jenengan apa teng griya? Anu Gus, mungut kelaras. Kelaras tengkeh
Nggih. Dikapakne niku. Nggih dianu jae gak grangsing terus disade. Wah, goleki cengkeh ning ndi? Nggih enten hutan ten wono-wono. Wah, mlebu ning hutan. Nggih. Mlebu ning hutan kowe entuk dhuwit dicelengi Nggih. 30.000 nggih bayar travel ST ning ST. Nggih. Sangu 50.000 tuku bakso wis guyu-guyu. Oh ya ayem ya. Nggih. Mulai penasaran pengen riset wong-wong ngono kuwi ngono lho. Nggih. Ngoten ning dalan ya ora kowesel ngoten Ibu. Mboten. Wis mau warem nggih. Kula ngapunten lho kadang nek wayah ngaji mboten cetha ngoten ngapunten nggih. Nggih. Nggih nyadungakne waras sehat terus. Nggih. Nggih. Nggih pun niki keranten jenengan niki enten sedekah keng kuatah niku wau. Nggih. Niki rezeki jenengan Nggih. 2 juta niki. Nggih, alhamdulillah. Terima kasih Gus. Semoga Gus sehat selalu, panjang umur. Amin. Murah rezeki. Amin. Liyane ra usah meri, bojone urip. Nggih. Heeh, lha iki bojone wis gak enek kok. Niki keng Pak Haji Apip enten bingkisan, enek tanggalan barang komplit. Nggih, Terus terima niki kasih Gus. enten saking pemerintah desa Karanggandu. Enten sarung napa, Bu? Yang damel mengke Nggih, terima kasih Gus. Terima kasih Pak Haji Apip. Bu Lurah. Bu Lurah, terima kasih Bu Lurah. Didongakne Bu Lurah, dongakne. Nggih, Bu Lurah sehat selalu. Cepat dapat jodoh malih. Kok ngerti nek Bu Lurah wis pengen? Nggih. Nggih. Nggih, seneng mboten dipimpin Bu Lurah? Nyuwun dongane Gus. Napa? Nggih. Dongane napa, Bu? Ningrum Grup sambil mutaubah. Watu Lima. Nggih, tiang gandus baringi sehat. Amin, mugi-mugi sedaya sehat. Nggih. Panjang umur, rezekine lancar. Amin. Umure barokah, uripe barokah. Amin. Nggih, Bu Lurah ndang entuk bojo. Nggih, pun ngoten Bu Ningrum nggih. Nggih, sampun Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Miki dibalekne sik. Pak Sigul, nek sing sisih kono ono enek ora kono ngono. Bandung. Sing biane rutinan endi? Ke lanang klambi putih kae omahe ngendi? Sing ngacung nika. Lanang jajal lanang. Nggih. Wah, nggih Gus. Lanang kono pundi to? Lor e. Ler. Lah ngacung. Berdiri Pak jajal coba. Biar Pak Sigul gen penak. Klambi putih, ya. Lah niku. Kaosan. Sangar ya wong kene ya. Gandu. Terus ngene ge acara piye ngene urunan. Masya Allah. Ya Allah, ge yo apik men panggunge ngene iki. Peh ora entek akeh. Sakne aku piye iki wong-wong. Tapi tenan aja sampai utang-utang lho nggih. Masih cukup. Nek kurang aku tak urunan. Beh sakne aku. Niki maksudnya iki sing urunan sak RW. Oh. Beh. Ampun ngoyo-ngoyo Pak nggih. Beh, tapi niki mboten ngoyo nggih, saestu nggih. Ya Allah, pokoknya kabeh gayeng lah berkah. Wah loh jinawu. Oke. Bu Lurah yo geng kok. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Sugeng alias Kopeng panggilan akrabe ngoten. Daleme pundi Mas Kopeng? Watu Limo. Atau 5 Nggih. desa nih napa? Desa Watu Limo celak almarhum Bapak Budi Karyanto. Oh, nggih. Pak Sugeng, Nggih. kali sinten nih wau? Niki wau kalih keluarga, kalih estri Yoga, kalih bopo, kalih ibu. Mobil napa motor? Nggih rombongan mobil. Pickup. Nggih. Napa bumpet? Nggih meto pickup. Tiang 10 enek. Nggih kirang langkung kalih tangki teparo niku wau. Biasanya memang nek kula teng Trenggalek mesti hadir. Insyaallah niku. Masya Allah. Jenengan nggih pun dangu mengikuti kula, Mas Sugeng. Sampun awet niku kula anu kalih niku hari sing nek
pas rutinan gendong bopone kalih ibu niku. Oh, kayak zamane hari los. Nggih, nggih, nggih. Wah, pirang tahun wi. Duka ngene. Manggene jenengan teng pundi? Nggih, wonten dalem celak masjid niku. Yang Lebat. terakhir wingi malam Jumat wingi pas udan dawer angin. Hadir niku. Nggih mati lampu. Nggih, mati lampu ping bolak-balik niku. Nggih, nggih. Kan hadir. Nggih. Napa Mas Sugeng kok sampai bolak-balik rutinan mriku ngoten? Nggih ngraosaken napa niku adem ayem nggih wonten manfaate ngoten. Napa contoh-contoh nggih motivasi lintune? Cara urip biyen piye saiki piye apa piye? Nggih alhamdulillah nggih celak kalih sing kuwasa ngoten. Maksudnya malih ngibadahi tata Nggih insyaallah ngoten. nyambut damel napa? Nggih ngarit. Sapine pinten? Mendo. Wedhuse pinten? Tasik 3 niku. Wedhuse 3. Mek niku tok. Nggih. Usahane mek niku tok. Kalih dagang. Dagang napa? Kadang buah. Buah. Nggih. Teng pinggir dalan wonten napa lapak duwe? Wonten pinggir dosan. Buahe ya jeruk, Nggih. salak ngoten. Nggih. Oh. Nggih ditukani wong-wong sisih pundi niku? Dalam nggih celak rika nggih almarhum Bapak Budi Karyanto. Terus anake pinten? 3 ingkang nomor setunggal pun mboten wonten Gus. Sakit riyen. Nggih, tasik alit. Oh. Lah nek jenengan rutinan terus mari kuwi engko jek dodolan terus piye? Ngarite ra keteteran. Nggih insyaallah nggih mboten enjing ngarit riyin. Oh, bojo ibu rumah tangga. Nggih. Anake saiki karek loro. Nggih. Sekolah kelas pinten mawon? Sing nomor kalih niki kelas SMA kelas kalih wonten Pakel Tulungagung. Oh, wis cukup ya tapi. Alhamdulillah. Salat nariyah jenengan saged. Alhamdulillah tasik supe. Mosok didik-didik apa njajal di tes ya salat nariyah. Allahumma. Ngapunten daripada gretolen ngoten. Napa njenengan mengikuti kula karo engko Nggih. bareng-bareng jamaah Nggih, melok. monggo nggih alhamdulillah. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin nilladzi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju wil kurabu wa tuqadha bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yusqamamu biwajhihil wa ala alihi wa sahbihi bikulli lamhati wa nafasin ahbabni kulli ma lumillah. Nah, niku yo nek jenengan kok nek ping 11 bar salat kaboten yo. Wacen ping 3 ae. insyaallah Gus. Engko sampe lancar, engko nek selancar entuk 5 wulan opo piye, engko tambahno nek iso ping 7. Nggih, Nek wis lancar neh 11. insyaallah. Lah engko nek wis ping 11 ajeg ben bar salat 11. Nggih, insyaallah. Muga-muga tambah lancar rezekine. Amin ya Allah. Sugih terus selamat nggih. Nggih. Ya niku wau, salat nariyah niku wau, nggih. Tak ijazahne ning jenengan. Pocen bar salat ping 11. Nggih, insyaallah. Apa wingko wedhusmu mara-mara telui meteng kabeh. Amin. Wah, ngono. Wedhusmu lanang apa wedok? Jalere setunggal. Oh lah iya, berarti sing loro iku meteng kabeh. Nggih. Ning gen dikawin wedhus ae aja kok kawin. Lah iya. Wis, iki ngene. Iki jenengan entuk rezeki Amin. kok wong loman-loman ning RW 6 iki sampai Bulurah sampai Kuwabeh niku Pak Haji Habib dan kawan-kawan iki wau 1 juta. Nggih, amin ya Allah. Ngoten nggih? Nggih. Wis ngene 1 juta wingko ya sing 500 nggih sampean pribadi. Nggih. Sing 500 nggih rombonganmu kuwi. Nggih. Mbuh kena nggih bantu apa, ngono ya. Nggih, nggih, Sul. Nggih, terus niki bingkisane nggih sampean. Ki enek sarung,
BAS dan sebagainya, ngoten nggih. Arep Haji Wafif Cengkrong sak paket. Amin. Nggih. Matur suwun mugi-mugi ingkang maringi rezeki nika diparingi yuswa ingkang panjang. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, gayeng ya linggo ning ngene iki. Nek cah cilik enek apa ora? Sing kenal Gus Idam cah cilik. Nek iki ageng lho Bu, jenengan ageng nek jenengan. Jenengan dikei bingkisan, nek ibuke klambi putih iki ana bingkisan rasah dikei mik. Pun teng mriku mawon Bu. Hop. Kei bingkisan mawon. Nah nggih. Ibuke klambi putih kaya ana bingkisan kuwi. Kayak ana bingkisan ibuke klambi. Nek cah cilik sing mburi mang lho, kalau dada kuduk kopiah ireng klambi apa kae? Ijo, berdiri Mas. Lah kalau cah cilik kalau hop teng mriku mawon. Gayeng nggih Bu Lurah wong-wong iki. Yang sana loh. Kalau anak kecil kalau. Kalau. Sapa jeneng? Gul, pasti Gul. Kalau cah cilik kalau. Ijo kayak lunglungan, mikir lunglungan. Lah, ngapunten Bu, lunglungan. Estafet, nggih. Pausi ranyang to iki. Apik iki yo ditata ning pinggir kene Mas Ihsan apik niki. Perkembangan sound kontrol niki lho Pak Haji Habib. Penak ngarep pantes, samping pantes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya sinten? Wildan, Rumahnya mana Dan? Watu Limo, Pringapus. Watu Limo Pringapus. Pringapus iki desa Ibu Lurah. Desa. Oh, Wildan kelas berapa Wildan? 5. Oh 5. Lah besok apa enggak sekolah? Sekolah, Gus. Kelas 5 MI. Nggih. Oh iya. Wildan cita-citanya pengen jadi apa Dan? Insyaallah kiai, Gus. Wah insya Allah kiai. Terinspirasi apa kok pengen jadi kiai? Apa karena ayahnya, apa kakeknya, apa? Karena Gus Idam. Wah. Gus Idam kenapa kok pengen jadi kiai iki piye ceritane? Alasane piye? Nek kiai nyapa ngono maksudnya. Kepengen mawon, Gus. Pokoknya pengen ngono. Nggih. Wah, kamu juga termasuk orang yang ngefan Gus Idam? Nggih. Lah napa kok ngefan Gus Idam? Sing di-fan apa? Gandenge. Wah. Mosok ganteng. Wiji ganteng Margono. Terus Pinter ngaos. wah le. Terus pun aku kopiahku ora sedeng Dan. Ora usah elekno. Sampean selawatan iso? Mboten. Mosok selawatan gak iso? Ngaji surat-surat pendek apa yang hafal? Al-Insyirah, Al-Kafirun, Anas. Anas tok. Nek selawatan kosidan, bocah cilik-cilik alamate bocah apa sifate murid apa-apa gak ada. Supe, Gus. Supe. Apa ya? Ya wis ngaji ya bismillah sik. Apa surat apa sing iso? Anas. Sama apa nek Anas tok kedidikan. Napa? Dan Al-Ikhlas. kuwi yo umum kuwi kaya surate wong-wong iki salat iki. Inna anzalna Al-Qadr. Supe. Inna atoina Kal Kautsar. Nggih insyaallah, Gus. Ya wis Anas sama itu. Inna atoina dulu aja. Nurut bismillahirrahmanirrahim yo. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tayna kal kausar fasalli li rabbika wanhar inna sani'aka huwal abtar. Bismillahirrahmanirrahim. Kul Kul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Sadaqallahul adzim. Sadaqallahul adzim. Saudaranya berapa, Wildan? 2. 2. Bapak Ibu sehat? Sehat.
Sehat. Pekerjaannya apa Bapak Ibu? Petani. Petani. Nggih, nggih pun niki angsal hadiah iso ngaji pinter. Didongakne niki nggih sedaya panitiane sukses, Bu Lurah nggih sukses. Amin. Bu Lurah didongakne angsal jodoh malih. Muga-muga Bu Lurah angsal bojo malih. Dungane cah cilik mandi gitu. Nggih. Angsal tapi niki mengke dititipne keluargane nggih, dapat rezeki 1 juta. Matur nuwun Gus. Nggih, mboten ngantuk. Mboten. Seneng. Nggih, Lenggah teng mriku kayak jam pinten? Magrib, ngisa, bar magrib Gus. bar magrib. Nggih, salami teng bapake nggih. Nek pengen dadi kiai sok mondok, mari SD mondok. Nggih insyaallah Gus. Oh nggih, pengen mondok nggih an? Nggih. Nggih, nggih pun ngoten niki angsal bingkisan. Pun nggih. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, luar biasa. Nggo sareng-sareng maca sholawat nariyah nggih. Maca sholawat nariyah gen kabeh rezekine lancar, umure barokah, nyambut gawe gen lancar. Mari kuwi engko maca sholawat asghil biar dijauhkan dari fitnah, dijauhkan dari musibah, dijauhkan dari balaknya Allah. Mengke maca tasbih gen dirahmati Gusti Allah. Mari kuwi maca donga sapu jagat gen entuk kesaenan dunya akhir. Nggih sareng-sareng. Allahumma sholli ala Muhammad.